Para sedherek pasamuan kang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Senin wagi tanggal 17 April taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka 1 Petrus 5 ayat 1 tekan 5 lan kawaca ayat 5 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 kanthi jejer renungan dadi abdi ngesorake diri makarya lelati. 1 Petrus 5 ayat 5 Mangkono uga kowe para nom-noman padha sumuyuta marang para wong tuwa lan padha dikelawan andhap asor enggonmu padha laden linatenan. Sebab ing kitab suci katulis, Gusti Allah sengit karo wong angkuh nanging melasi wong sing andhap asor. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek pasamuan katimbalan supaya urip bebarengan engon ingengon, laden linatenan. Para pinituwa anggone ngreksa pasamuan diweling aja kanthi ngereh lan meksa, nanging srana paring tulodo. Linuwih tinimbang ngandhani lan mituturi srana tembung. Anggone ngesorake diri lan makarya lelati iku srana mbabarake timbalan saka Sang Pangon Agung kang rawuhe ngesorake diri ora supaya diladeni nanging anggone lelati malah ngurbanake sarirane minangka kurban tebusan kanggo wong akeh. Para sedherek emane ing tata urip kadonyan, kalungguhan pemimpin ing urip bebarengan luwih katindakake minangka pangreh praja, ngreh dudu pamong praja, ngemong. Sing diener iku jabatan lan kuwasa dudu tulodo lan sikap ngesorake diri minangka abdi. Lan melek iku pancen gendong lali. Asile nganti saiki bangsa kita terus wae kajiret dening perkara korupsi, kolusi, nepotisme, ora suda malah terus nambah perkarane. Para sedherek gumunggung dumeh duwe kuwasa kalungguhan lan milik bondo donya iku ora mung gawe sengit kanggo pepadaning manungsa. Kawaos ing ayat 1 Petrus 5 ayat 5 Gusti uga sengit nalika kalungguhan lan puasa ora kanggo ngemong rumati lan belani wong cilik. Dadi abdi kang makarya lelati iku ora ngarah bayarane. Iku minangka panuwun lan syukur awit Gusti wus nimbali lan maringi kalenggahan mirunggan. Dadi pangon momong pasamuan. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Monggo katuran niti priksa menapa wujude pangandika. Gusti Allah sengit marang wong kang angkuh nanging melasi marang wong kang andhap asor. Kanyatan sing ana ya kene sing adigang adigung dumeh duwe kalungguhan lan panguwasa kok kaya-kayane tetep katon jaya lan lestari. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Sumangga duh Gusti sih rahmat paduka kang bakal ngluhurake para abdi kang setya ngesorake diri lan makarya lelati. Kosok wangsule bakal nglorot para wong kang angkuh padha kaasurake. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.
Para sederek mekaten renungan patinan, Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.